ojo badal ini mau jatuh rak tekan paran-paran di orang dong rak kancane provokator 501 sudah saya tutup 400 jadi ini rak iso dhewe tetap jalan tetap jalan kalau orang iso diceng apa apa lah kanan saya bisa ini Kok ora? Yo, maklare sing tak beru wong Bandung. Coba sebut wong Bandung sama maklare aku. Heeh. Oh, saya angel, matematikamu cocok kok. Wes angel. Kowe angel di dia kali tak saiki ya. Mati tak sang wong wes wes genius sane. 5 x 5 25. Lah dine 5 x 5 20. Dewa. Asik. Orang tapi sih dah umah sih cewek cinta. Ibu cewekmu biasa. Ini kita dulu sih dia, mas. Ini kita dulu sih sih dia sih mana sih? Ini dua kepena. Ana ta kene. Baca lah. Itu to. Tok ponterku tolong gang suara ya to. Ana nek kedo mang kaya wene kaya kedo tak bau kene kok nek kedo to. Ora kedo. Samadrake. Ana ora wah. Piko ana to? Ya iku sing langsung nek joi entok do gunung di ana. Sing biru entok lho Mas. Iki apa padu pe? Ora kedo iki. Ayo niki kok jenenge kajiri pe 3 juta. Iya. Kira iki. Ha iku seru. Oh, di. Apa? Loro. Kok kita iki weteng sing juta iki. Wah, langsung. Kasih tok, aku tak kok. Kasih tok. Ini entok lho. Wah, payu tadi. Teka. Iya. Apa dua? Eh, pira? Ini omare te payu. Ke dua? Dua. Pira? Kak tok. Teka tok. Ya, ya mau cuma juta ya, jeneng 500 ra. Apa ne? Pokoke PPN e diduk dhisikake. Sing asap opo iki ora apa iki. Jawane montor asli ya. Mereke lek dapat. Dapat. Apa kalau lolo kan dapat. Mereke pakai lolo kan. Kalau lolo kita ada lolo. Kan ngomong sing enggak indah ilmu. Wong ana kada pegat. Ora kumpul kok mek kowe nok kakek. Yo, lebih aku. Kowe koyo ora ngerti bodoh. Kowe pas kumpul mule-mule awake dhewe mule ya dhewe budal. Ngono. Budal ne. Oh, berarti kuklik-kuklik iki. Ada iki ora gitu kabeh. Akhirmu. Iki akibat apa? Akibat maksa. Kira-kira marem Eh, kalau ada panganan.